Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno Oh, pelok tapi niku. slendro. Oh, bisa selendro. Oh, Bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno Oh, pelok tapi niku. slendro. Oh, bisa selendro. Oh, Bisa slendro pelok, itu. Bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri nasa mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada mumet iki engko mikir ning tawang iki aku ora pati apal sih. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading? Kula bawa. Ya. Kula gading. Mas bawa. Ya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah, ora masalah ya. Tati ati tanpa dahar tanpa nendra. Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong. Ra. Sik mataku gatel lho. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki Kak. Bagus suaranya Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Sekarang siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon bejane yen mbok berangkat tenan jarang ngadu wiratane semut wimbo patut nyoto jati komrati kadung
sareko wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asri drobah tengku tansah kuwur eman wos lumayan amung limas para aduh tan lilope sasrekmo monggo pacaane sarwa asri coba tenku tansah kuwur eman pos lumayan amor nikmat para
Yes. Weh, apik to? Sae. Sae. Sae, Jan. Jan kepinuk tenan sae terus. Kayang kok, Mas. Selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi. Kene apal gong rak. Mengkuwi kok. Mengapal gotong royong nyambut gawe kacane kuwi mah. Ayo. Nggih, pripun Mas Gading? Tasih enten apa ki mau? Tasik wonten? Iya ning Tawang ya. Tawang. Nggih. Terus karo apa meneh ya? Sik tak tilakane ya. Nggih. Ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki. Iki lho, canolan iki lho. Lho. Setekluk-tekluk iki lho. Masa kudu tak pegang nih, Mas? Lah aja. Kan kene ngene. Aja atuh. Apa ki mau? Oh, ya ning Tawang ya iki sih ana. Ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu apa rong lagu ngono. Oh nggih, sinten? Nggih to. Nggih. Sinten nggih? Sing Bu Wahyu. Kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes. Ayo nyes nyos Bu. Bu Wahyu. Dalem nggih. Kula nyuwun apa ya? Kira-kira sing sip napa? Sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan nek ular kambang iki ayo Bu Bu sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa. Aku ora ngerti. Urip ning ngalang donya
yuk. Sami-sami. Jangan nyamlang tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono, buh. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe? Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak sapa ya kira-kira ya? Bu Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo? Ketok semono iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semono iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa, Dalem. rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso Ngopo? ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk.
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Kang? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu kalian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe trok ya Gong ya. Heeh. Ora apal Yaneng Tawang ono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
Wis. Kita ngatur niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya, Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya, po. Nggih, Pak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku seramu goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok njuk apa iki njuk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuruh ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan weh. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak ku ndak seneni ro bapak. Heeh, seneni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Kok ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sik nganggo apa, Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Wow, gugur bunga. Yo kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung pangtrate.
mulat moro Sang Harjuna punya kang manungsan kasrepan tingkaing mungsuh blagagak ugag sadulita mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutarama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutarama Kakang Semar niat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasuran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane Kang Raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den Rata kadhewe saya Indriaksa Sara Maruta Pawana Kara Margana wisikan magulingan 5
Oh lalah, mandeg dhisik. Iki wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya, prayoga ditakoni luwih dhisik, Kakang. Ya, takoni dhisik. Mangke Raden, kemarin kula sakadang badhe nilakrami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Tenapa? Wah, edian. Ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih, sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Nah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jare aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Madukara ingkang kula pati. Paduka kang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawin ngono Raden? Kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna. Inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana. Nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyampurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurna Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh.